Ki sugeng dalu bunyane. Sugeng dalu Mbak Yu Tumpo. Kane orek-orek. Nyetan belingulan. Apa sejane kelakon. Terus ya ngono. Jangono. Lah wong Ipan sing marahi ya lah ya Mas Jes ngono. Seneng aku ngono iki. Nek cakepane ora kuwi lho. Terus enten malih wau. Nah, piye? Nggawa tela sing nggawa Intan engko moh engko. Sing gawa wulan, umpama sing gawa wulan. Sing gawa wulan. Terus masyarakat berbendo. Terus piye iki? Moh aku engko mboten aja wulan to sing gawa. Aku engko di masyarakat berbenda aku dingi bel-belan kaya aku dingi bel-belan tenan engko. Nggawa ula kok nggawa ula ta Mas? Enek sega digawa Mbak Wantini ngono lho. Masyarakat berbenda akeh rezeki. Amin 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 amin. Ngono Mas, terusan ana janten. Akeh telu bengi iki manten ra iso turu. Sebabe apa? Kakean wong. Sebabe aku babe nonton. Lah wong aja sakmene mbani lho Mas. Ah nonton wayang. Nggih. Tekek lorek. Tekek lorek Mangan klenteng. bareng wis tuwek ra iso ngalor. Ya ngono. Wong angok ngolok ori po. Lah iya. Tekek lorek mangane klenteng bareng wis tuwek ra iso ngalor. Terus nginceng ngono, nginceng sandi. Wah, Amandak ngono aku ya duwe. pripun? Pentil sawo, Pripun? kating pentol. Bojo loro rebutan konci. Alah santuku tok aku tiwas deg-deg piar. Oh ya aja ngono Mas kok rebutan kunci. Arep disi diam mlebu lawang kok. Nggih. Alah nggih. Ya ora to Kang kok kaya dalang. Sambel tumpang lalap kemangi. Terus Kadang numpang rasa tanggapan. wong i kok Lah ya terus tanggapan Mas. Tanggapan rega wis kadung numpak terus bae balik malih ngoten. Ngono lho Mas. Pengen iki ruwame banget ya Mas. oh ngaten nggih. Nggih dangu mboten enten panjang. Kula ya suwi ya Mas. Nggih. Iki mang aku nang budal sik tak lolone wawan Mas. Nang ngene Yusulikah kono lho aku. Nguri wi lho. Sulikah eleran lho. Kaya dikenalan. Ya wi anu Sulikahe penelik ji kuwi. Mbak Yuni Sunti lho. Aku ngomong-ngomongan nang ngetan kandang kono. Demonge ngetan kandang lho. Lah nek kandange lho Mas ngelorelik jiwi. Ngomong-ngomongan. Terus karo wito dikekne wedang barang wis wong kene iki jan ramah-ramah. Grapyak semanak. Nggih. Sing kula remen nggih ngoten niku. Piyayi mriki niku ngoten niku. Nggih ya sak pladene barang Mas. Gupuan. Jan Nenek dayuhno gupuan. tenan. Wah jan anu cukak-cakut terginas. Ngersake napa? Sampeyan lagi teko mung ya harus disuguh. Nggih Mas, nggih. Terus njaluk soto. Aku tahu kuning ae ngono. Kates aku seneng kuwi. Terus anu napa niku ngunjuke napa ngono. Terus kula kopi ngono. Gekne kopi Mas. Tak tinggal nang nguri saking cepete Mas. Kopine diundur neh. Ya ora diundur rumput. Terus ki mang regus mesum. Karo Gus Maksum dikekne ki mang kopi ngono sakne Mas. Ya saking cikate sing pladen. Urung diombe barang wis diundur. Pladene senenono Ji. Urung tak seruput barang diundur.
Wis. Nggih ngaturaken nuluk salam. Ngaten nggih. Nggih, nggih. Nggih. Mbok jawab ya karepmu ora ya karepmu mergo wis bar omong akeh. Nggih sing wajib niku sing urung ngomong apa-apa niku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam tak dongake panjang umur sehat barokah. Amin. Terus rezekine lumintu. Amin. Usahane lancar. Amin. Utange iso lunas. Amin. Terus nek duwe anak iso soleh solehah. Terus akeh rezeki. Sing gak jawab muga-muga tambah anake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis ben nggih. Oh, sing penting ki ndongake selamat lho Mas. Ndongake selamat ya mosok yo eleke. Karo Kang Suli ora pung jerene. Wis. Nggih, nggih mboten langkung ndongake mantene Mas. Nggih, dalu menika panjenenganipun Pak Muji tuwin Ibu Sunti. Ngaten nggih. Nggih, netepi darmaning sepuh Ambiwarda putra Amiwaha Siwi kepareng nikahaken ingkang putra nggih menika Mbak Riana. Mbak Riana. Pikantuk Mas Yosi. Mas Yosi niku pundi ta? Daleme? Nggih duka. Aku dhewe ya ora genah. Tuban. Wong ngene Sri Uning Mas. Oh nggih nggih nggih. Nggih Tuban. Ngene Sri Uning musika Tuban. Nggih. Didongake. Ten nggih. Muga-muga mantene diparingi sakinah mawaddah warahmah. Ayem tentrem nggone nggih rukun ayem tentrem rumah tanggane. Ya. Rabi sepisan kanggo selawase. Aku kudune ngono. Nggih. Oleh wong rabi ki oleh seneng ning aja nganti seneng rabi. Aku dhewe ya ora iso nglakoni Mas. Kok bolak-balik rabi. Rabi bojo ki siji ae. Siji A, siji B, siji C. Ora ngono kok. Bojo ki siji ae. Mas, pripun? Istri niku telu kudune Mas. Nggih to? Ya nak iswan kan siji. Siji. Istu loro. Ya nak telu istri iki kudune telu. Ya nak tenggene agama Islam nika fangkihu matobalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba fa in hibtum au ta'dilu fawaqidah. Rabi iki siji, loro, telu, papat rapopo. Oke putraku. Kuat kok piye papat wi? Sawet diwantemi wong ngurimu lho kok. Nggih. Kenek ning nak iso adil, nak ra iso ngadil cukup nggih. Kok siji nang kene siji nang kono panggah wi. Nak rabi iki papat oleh siji oleh loro oleh telu oleh papat oleh. Nak iso ngadil nak ora iso ngadil cukup siji. Nggih aku Iswan. Nah, istri telu neh minggu. Sing wis loro kurang sitok ngo. Nggih. Nggih siji mawon nggih. Siji kanggo selawase sing penting niku rumah tanggane niku saling pengertian Mas. Ya ngono kudune ngono. Dadi manten niku sing penting niku saling pengertian. Ya. Engko nek pamane enten sing salah ya padha ngapura sing lanang salah njaluk ngapura ya sing wedok gelem ngapura sing wedok salah njaluk ngapura sing lanang ya gelem ngapura. Wong jejodohan utawa wong omah-omah kuwi kudu duwe prinsip. Ngaten nggih. Prinsipe setunggal. Napa? Mbak Riana sak sampunipun dipun wengku garwa kalian Mas Yosi kedah nggadahi prinsip, kedah nggadahi pedoman. Ora enek wong lanang sing ganteng dhewe kejaba mung bojoku Mas Yosi. Oh ngaten nggih. Ngaten semono uga Mas Yosi ya kudu duweni pedoman utawa duweni prinsip. Ora ana wong wedok sing ayu dhewe kejaba mung bojoku Dek Riana. Lho ngono. Tapi anu lho Mas. Pripun? Dinten iki Mbak Riana kelangan lho Mas. Kelangan pripun? Kelangan geden Mas. Kelangan pripun? Kelangan geden. Kok kelangan geden pripun? Kelangan geden niku
ora usah kuwatir Mbak Riana, sampean kelangan geden, kelangan perawan iku lho Mas. Tapi kan nemu gede to Mas. Mas Yosi ini kan gede wisan. Wi ngures. Mas Yosi kuwi lho piantune gede. Oh, ngono to. Kelangan geden tapi nemu gede. Mas Yamo. Mas Gimo lho, mulai rok ya aku. Cilik cendikan wi. Nggih, keluarganipun Pak Muji dipun dongaken Ngaten Pak nggih. Tumbuk. Nggih. Sasampunipun Pak kagungan hajat Muji. ing dalu menika Nggih. sak wingkingipun sak ngajengipun sak wingkingipun tansah dipun tebihna saking balak bilai Nggih. dipun celana dumateng kawilujengan saha rezekinipun. Amin, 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 Sing amin, penting Allahumma niku amin. nggih, sing penting ndonga ngeten iki piantun kathah nggih to. Ndonga niku biasane sok diijabahi dijabah donganipun. Iya, Ndonga sing apik mawon tur muga-muga mantene ndang diparingi momongan. nak wadon salihah, nak lanang sing soleh. Dadi anak sing waladun solikun yadek ngulah. Nggih pancen yo. Nggih. Temanten kuwi nek ndang diparing momongan ndang bakuh. Baku Nggih, rusak bakuh. oyote nggih, enten oyote. Muga-muga durung pendak ndang gendong anak. Nggih pendak tales netes. Allahumma pendak tales netes. Ayo cah selipur Mbak Tumpuk. Nggih. Heeh. Nggih. Iki suwantrene yo nggawa kanca-kanca presiden. Si komplit Mas menika nggih. Komplit, Nek komplit, campur komplit, sarine, komplit. nggih. Campur sarine. Nggih. Aku tak Pun monggo. nimbali anak wedok sih. Iki sing bikin tebake. Ica. Nggih, sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Nggih. Asmane sinten, Nak? Nami kula Ica, Pak. Ica, Mbak Ica. Nggih. Pidalem saking pundi, Nak? Saking Rejoso. Rejoso. Tasih sekolah. Tasik, alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 3 SMP. Oh, kelas 3 SMP. Nggih. Deh. Iki kelas 3 iki. Nah, nggih. Jenengan Aku mau ora ditakoki ya. Anu, Pak Dalange sentimen karo aku. Aku ora ditakoki kelas piro ngono. Lah sampean biyen ki jarine kuliah. Kula teng UGM kula. Nah, UGM. Nggih. Universitas Universitas Gadjah Mada ngriko kula. Oh, lah jiko jurusan apa? Kula njukuk komputer, Mas. Oh, jiko komputer. Nggih. Lah sampun konangan iki bentol-bentol niki. Konangan bentar-bentar aku terus ditokne kuwi to njukuk komputer. Jiko ora jiko jurusan komputer ngono ora. Njukuk komputer aku. Nyolong. Mulai Mas, setore ngene jenengan lho, Sak. penadah. Niku. Cah, Nggih. nembang ya, Nak. Nggih. Nembang apa iki? Nembang apa? Iki rungane pemundutan bebas. Ngaturaken sugeng dalu dumateng Pak Tris. Pak Tris. Pundi yantone? Piyantone ya paling ya nunggoni ning mburi ngono. Si lujeng dalu Pak Tris. Sugeng dalu Pak Tris. Nang andi son ki lho wonge. Wonge angger brewok ngono. Nggih, sugeng mirsani nggih. Apa?
Ngimpi, Pak. Ngimpi. Nggih. Ya, ngimpi. Nah, bawani ya. Nggih. Ya bawani. Dadi babane. Alon-alon karo belajar. Wis santai-santai karo bucange iki no santai. Diomongi kok wis. Kuwi Ica wis tak pek anak wedok tenan kok. Anak-anak kok iso manak. Oh ya anak-anak. Kayak aku lho wedok iso manak. Iya. Yo ya. Bawa. Bawa. Nano. Ngambara Ampuh wae. Anu semut. Angelangut bebesan tanpa Alon-alon sing penting larase pas. Nggih. Katungkul ngumber gagasan satemah kinawa plus pokoke. Ki dilungkas ben ulangan lho. Nggih. Ulangan kok terus neng SMA. Wah. Nek wis SMA engko suarane wis luwih mundhak apik neh. Gitu Mbak Tumbuk. Nggih nek sing apik syuting lho. Syuting. Wih, angger aku mayang mesti ana wong ngono kuwi lho. Gawane yo. Wahyune sing marai laris yo. Seripet. Ya, ndek langsung.
dienggokno. Pancen rombongane kentir ya. Iya, Dek. Bisangkas. Engko selak ngantuk. Bisangkas. Aku mau ya bisangkas ana. Campur sarinan apa? Campur sari ra apa-apa. Ya campur sari emang awet isu wis ndangdut. Saiki dicampurne sari. Apa nak? Apa kon? Apa cah? Awet isu mang dangdut to. Eta Ji, Pak Ji, entek kleru aku. Latah cangkemku. Apa Mas? Harus sampean kene. Nggih rene. Apa cah? Ujaneng sih. Ya.
Pujaningsih. Jan. Pinter, apik. Pisan kas jane. Wis. Aku lho ndak pisan kas. Intan. Sugeng dalu Mak Cangi. Sugeng dalu Cahayu ya lemu. Nggih, kula mboten ditangleti kelas pinten ngaten. Ora. Dek Ica mau sampun kok. Aku ya meri to. Iya kok mau. Wis padha ngerti kok. Wis padha kenal. Aku ditakoki jurusane barang. Cukup apa ngono. Lah nggih. Asmanipun Mbak Intan. Nggih. Pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Sukorejo. Sukorejo dingin. Lo Ceret. Nggih. Nggih. Apa sing bakul rujak kae ya? Nggih. Rujak congor. Apa kae? Congor piye? Apa kae? Singur kok congor. Singur. Aduh jan ngene. Nggih. Rujak singur. Caos libur nggih Mbak Intan nggih. Nggih. Nembang napa? Nggih, ngersakaken napa Pak Bu? Ditari, penontonnya ditari. Nggih. Ngersakaken menapa? Mana sing request? Nggih, nek saged nggih kula nyanyekne nek mboten mengke request tukang son. Ya Mas ya. Kali jenengan nggih. Nggih. Kan karo Mas njaluk Sidorondo. Sidorondo. Mriki. Monggo mriki. Kalih jenengan Mas? Nggih, monggo. Nggih, monggo ngriki Mas. Nggih, monggo Mas. Liwat ngriki lho mboten ana apa. Nggih, mboten napa-napa. Dah, Niki mboten nyatek kok. dan aku ya wis kutu asya Nggih, pun jinak ya Mas. wis pangur ning. Sampeyan mang wis divaksin dah. Wis aku lho wis reso meteng. Kok divaksin aku lho. Mas monggo, terus Sidorondo. Nggih, monggo mriki. Nggih. Nggih, monggo mriki. janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku
muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sampeyan ngenteni. Ingatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Atom tresno kebejalan selawase. Nyu kenden Arjuna Aldia matur Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saikine dadi rondo. nanging piye kabeh iku wis kebaca. Ibarat bubur ra bakal dadi sego. Mula keton kuwi kita nepo upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tertompo. Kabeh mau ora perlu diketuni. Jadi kopian aku saguh ngenteni. Kowe lan aku bukan dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ingatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andung tresna kebejalan selawase. Andung tresna Kebojoan selawase. Nggih, sampun Mas. Nggih, matur suwun. Iya, gawe legane wong. Nggih, ben lega ya, Mak ya. Yes. Nggih, sampun nggih. Ya. Nggih, sampun. Mak Cange. Nggih, gantosan. Sampun iki. Aku sing iku. Iya ta ki. Jenenge wong papat kok enek sing kuru-kuru kabeh. Maya. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Maya. Mak Tumbo. Nggih. Sehat ya Mbak Limbo? Alhamdulillah Nggih, dangu mboten dijawab. saat ini masih sepi, Mbak. Oh, nggih. Mugi-mugi mantun niki gek mbrudul. Amin, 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 amin. Ya Ning Rabbal kula Alamin. dijak mboten nggih. Aku mung dingenekne kowe. Piye? Aku tak WA. Wow, ngenteni WA-ne. Tak WA. Tak wae. Nggih. Tak ngendi ta aku tak WA. Ngono ya, saiki main WA-WA-nan. WA. VC-VC-nan. CVC. Nggih ta? CVC nan.
Pripun Mbak Cange? Nyanyi no. Nyanyi. Saus lipur marang para penonton. Nggih. Kula nyuwun angenteni mawon. Ngenteni. Nggih. Ngenteni sapa? Jenengan. Yo ono kadang ya. Nggih. Kuwi lho. Gele-gele. Kok gele-gele. Wis sawanmu sak gele-gele terus iso. Cek kurang. Sedina tuh. Biasane kuwompak ya Mak ya. Padha ngantuk apa piye? Enggak. Ya ngono kuwi ya sa. Apa belum dikasih ngoten apa pripun? Enggak. Lah terus? Udah sibuk. Oh. Kledang-kledang kae teka ternyata
arak sih. Nggih. Anak pemundutan saka para pladen. Napa niku? Nyuwun podang kuning dibawani Mbak Maya. Podang kuning. Ah. Niku manuk nggih. Manuk napa Mbak Tumbuk niku? Podang kuning. Nak podang niku kadang nggih pelem. Oh, lelek kuninge. Kuning kadang yo kenong. Dadi pelem nang Nek podang kuning ki ya jenenge peksi. podang kuning niku pelem nang dhuwur kenong. Eta Mas ya, podang kan pelem, kuning kenong. Napa, Podang Mas? kuning. Apa gak krungu? Injit-injit semut. Nderek ajar lho niki. Mengke Nggih. kula tak gantosan kali mak kula. Heeh. Nggih. Sik. Mikat peksi podang kuning leyang-leyang menclok ing mangga mak tumpuk. Suaraku ki suara buta. Ya ora apa-apa. Aja ngomong-ngomong. Lho lek kok butone metu. Seret gitu. Arep muni syarat kok seret men. Aku anggere suwi ra tau tak nggono suwer. Masa lah dikeki banyu sik apa piye? Masa ya dikeki odol wong jenenge gorokan. Seret mengko tak ding-ding tak ding-ding. Kula cek bayangne sing seret. Ben lunyu iku nek kodanan ya lunyu dhewe. Seret ireng ning dadane. Mangga. Aja Aku nang tak gawa aku nang tak cek-cekno. Andudut atika senene suli lho aku. Pranan mencok ing wit-witan. aja buta lho pokoke. Meneng to sewe. Sun pikat sarana bulut. Penak jempol aja jungkelne. Jempol jungkelne mersanten. Keturutan sing tak gadang. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng terang goleki ora krasa. Esuk awan nganti bengi. Dheweke
kuning agawe pikirku kowe seret tireng tak sawang kapan manise ibu bunga yen lakon nyanding seliran wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang ubang-ubang minderang golek iki ora krasa esuk awak ganti bengi mane ning liya nyayang leyang-leyang tak sawang mencon ngepan Aku yang lega. Kowe enak mbane. Mbuh dikai apa wong? Podang kuning. Ya ta? Wis tak Nggih, podang kuning. Ya. Wes. Jan iso lego. Melok kembrobyos. Pan aku kembrobyos. Wulan. Meneng wis apik ngene Mbak Tumpuk. Mbak Limbo
Pun. Jenengan tingali iki lho Mbak Limbo. Alhamdulillah dibalekne. Oh alah wong apik ngono kok yo dibalekno. Matur suwun Mas nggih, matur suwun. Wis aku takeki ini. Padahal apik ngono mang. Mas. Senengane kok nyikara kancane. Alah ya mbun nang ngoten niku kok anggere suwi ra ta pethuk ngono kuwi. Nggih, nggih terang ngoten niku. Mbak Limbo. Pripun? Nggih kula ditakoki kok meneng ae. Aku ora ditakoki. Kowe wis roh omahku ora ditakoki belus belas. Sampeyanmu ya kudu ditakoki. Wah, lah perlu ditakoki pegak sampean. Takokono wul, takokono. Aku manut ae. Aku wis Ditakoki napa mboten niki, Bu? Gak usah. Gak usah lho, piye? Kowe bolon ndi to jane? Aku mbok diwangi ginyo. Engko timbangane nesu, nangis gulung-gulung cepat jarik medeni wong tak Ini lho. takokane. Mbak Tumpuk namine sinten? Mbak Tumpuk namine sinten? Ya kuwi mang Sinten? Mbak Tumpuk kuwi Oh, mang. Mbak Tumpuk jenenge. Jenengan jalir napa edok? Jeki. Lanang karo jere. Jere lanang. Lanang karo jere. Kaya ruru wae. Lah. Mosok Padumu. Masa sampean lanang to, Mak? Masa sampean lanang? Aku lak gak percaya wong ayune kaya ngene. Cantik nggih, Bu, Mbak Tumpuk. Loh, cantik lho. Kok ngomong lanang iki lho, piye wi lho cah wi lho? Aja percaya. Lah piye? Aja percaya. Gak percaya aku nak sampean lanang. Kaya delok casing Lah iya. Delan bokonge lho, bokonge delok nak ning nguri. Kaya bokong jaran. Ya bokong yo nang nguri, nak gelungan yo nang nguri. Oh ngono. Gong enek bokong Cuman ana ngarep. bedane. Piye, Mas? Gelungan karo bokong. Apa bedane? Enak gelungan diwalik dadi Gelungan. diwalik dadi wajah rai. Terus Ya iya kuwi mang. enak bokong. Lah ya nak gelungan kuwi nak diwalik dadi rai. Gelungan diwalik dadi rai. Rai. Enak bokong. Lah iya nak gelungan iki mang lho. Bokong mila diwalik apa? Gelungan nak diwalik dadi Rai. Enak bokong diwalik. Lah iya gelungan kuwi mang lho dadi rai. Aku nak bokong emang roh tapi jenenge lali aku. Lali jenenge. Lali. Kalau takokke lho. Diculik. Lho, bokong diwalik dadi tumpuk lho. Tumpuk dengkulmu wi. Aku lho kok isin dhewe to. Gak, aku ki mikir bokonge diwalik dadi apa. Ora wong bokong kok diwalik itu maksudnya. Lha nggih. Anu timbang aku mikir ta Mak Tumpuk, tulung jelasno kata-katane iki sing genah wong-wong wingi kok timbangane ya bingung teko omah. Lah bokonge diwalik apa ngono. Timbang bingung kesakne to Bu nggih. Aku jane ya rada eling, ya rada lali nak masalah kuwi. Takok sing nyuting ki apa piye? Heeh. Ya kuwi mang wis ora adu-adu to. Nggih. Gah aku ngono kuwi. Ya wis, Petuk ngono. pisan kok Gak iso. sida bokonge diwalik gak sida. Gak sah Ndek wis. mburi ae. Wah. Wis ora usah diwalik. Ora sah. Aja diwalik. Lah piye Mas? Diunjukne. Heeh. Nggih. Pripun Mbak Limbo? Nembang. Nembang. Ki mengene pemundutan kembang rawe. Kembang rawe. Lah Senenganmu. wong niku lho senengan kula kae cilik. Wah, Kembang rawe wi ya. Kembang rawe. Lah tapi mengke nak gatelen sinten sing ngukur? Ora usah kuwatir. Kembang rawe Sapa? wi. Anu ngemuto yote kene gak gatelen. Lho rawene lho tak mut pisan kok. Kon mut oyot. Oyot. Aku ora kulino ngemut ya to. Oyot kok nyokrok-nyokrok ya godhonge rawe wi penak. Ya diumbah ben gak nyokrok. Nggih, kembang gatel Mas. Kalimu dhewe iki. Mak, sajake kowe iki lho cocok karo cacah kae. Gawanan mulih le, gawanan mulih. Aja meneh kok kuwi. Aku nang dalane sing anget-anget iki genah nak kuwi lanang. Lah terae sampean edok lho. Ndek ngene nang lor ngetos ngono kuwi di Iya. awe wong. Mbak, Terus. aku mudhun. Heh. Ayo rene aku mblau baju. Bancuy. Bancin. Mosok banci. Bancin diasmu kuwi aku ngono.
Oh alah bakno banci Pak niki. Ora Oh, ora ala bensin. aku ora jelasnya aku asline kayak masun lho makanya aku wegah. Aku lanang, mau aku nanang kene disukseni dan yang berbendo ya aku lanang. Oh, lanang. Yakin aku lanang. Tapi lo sampean muni lanang lah aku gak percaya. Kok tahu to percaya? Sampean muni lanang lah aku gak percaya. Ora usah ndelok percaya wae Mas, percaya wae Mas, ora usah ndelok. Percaya wae. Ndang nyanyi kok kembang Lah rawus. wong rong digambeli kok kon nyanyi lho. Jare garingan. Jaringan digambeli ta anu kula wong yo pengen nyanyi ya Ngono ya, aku mung ya digameli yo. Aku sing ora nyanyi digameli yo. Ya iya. Kan lah dicelok cacah kan makan rana kan. Lah. Ceritane wong seneng tunggal sandale wiwitane tunggal jejer sak dinane saya suwe sak ben jejer nyekel tangane Banjur ngomong jejer ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sandale Wiwitane tunggal jejer sak dinane saya suwe sak ben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe hatiku digawe loro rembang melati agawe orane ngati kadang sukong agawe hatiku bingung kembali mabar tresnaku wis katon tresno ora kenanggo kaya ora lece ora wanita tinindang rampung becek tak tinggal ceritane wong seneng tunggal sandale wiwitane saya suwe
sip. Ape. Nah, Bu lho, nah. Malih. No. No. Kabeh mindo kok iso. Penonton iki ditari apa nyun apa? Nggih menawi bapak ibuke badhe ngresakne lagu napa Pak Bu? Lewung terus napa malih? Sido rondo neh. Rondone ping pindho Mas. Alah pisane wis kok mbok kon pindho. Terus napa malih? Gala-galane sesuk ae bar subuh. Sumang wis. Sumpun. Nggih lewung mawon niku. Dua sejoli. Oh joli nggih mengke nggih. Bar goro-goro mengke. Mengke mawon nggih. Kok tak kei sakne iki sampean mantu. Wis njoget sapa? Joli drodok. Juget. Kok joli dilogok piye ta? Drodok kok glogok iki gandengane apa? Banyak joli glogok iki. Nek krunguku ngono emang. Walah. Ngoku bengi Sulaya. Ya. Krunguku joli glogok. Ora iki baleni neh ta wis kliru kok. Oh. Ora keliru Bulwi piye ngono kuwi. Oh. Terae ngoten. Anu pentole malih ta Pak Dalang? Wis. Dalange senengane pentol. Pedes. Aku wis duwe dhewe ya. Ketok anak gedhe karo kancane nek ora yang ngero aku ya ngono ngono kuwi. Ya kudu mudhun ae. Kudu mudhun ae. Sabda pandita retu
Oh ngono. Nggih. Ya dikongkon hae no. Hae ngoten lho, Pak. Biasane hae. Bu, hae ngoten lho. Oh, jadi adem ngoten lho, Pak. Nggih wong kula nggih wadem kok. Aku Nggih. kok biasa. Sampeyan gobios. Oh, Kene iki ibuke keringetan, lengan keringetan, terus pundak keringetan. pundak. Terus Wis teko kuwi tok. lha mosok ngono yo kudune kan yo mengisor-mengisor. Geger keringetan. Geger terus Weteng weteng terus. terus kentol. Lho, lah kok langsung ndek kentol. Anu enek monumen. Terus nyisih. Tak kira sing adem aku tok. Oh, lan jenengan joget to pipon, ben gak adem. Oh, mau adem aku. Kok joget tuh? Joget to Pak Dalang? Pancen yo nang gunung ya adem ngene iki awake. Sekali-kali dalang iki pargoe no apa piye? Wani bayari aku piro kon joget. Lho, kok ngenyek ya tak sawer urunan to, Cah? Nggo nyawer dalang. Arep nyawer dalang ngajak urunan kancane. Lah engko nak dhuwitku dhewe engko ya entek no. Ya. Gak cukup. Ya. Kon ndi Mang? Hae ya. Sabda pandit ratu. Mas Andi ngingeti apake? Ingeti sapa? Ki sing tak duduk ki wulan apa tumpuk. Sinten? Mas Andi. Lho wong ket mang ora gelem ingeti aku. Masa to? Ngelirik. Oh lirik. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Wis pon meh kok. Lejane ya pengen tapi ya isin aku kon nyanyi Aku terus. ya iso to. Aku ya isin. Aja enek request ora. Pelatihan Ngersake napa? Dek wani engko isu karo aku engko iso. pisan kas wae piye Ul? Anu pisan kas berlima. Mau ngono Gitu. Iki wektune wis 1:30 ya. Engko dikira mayang kok adol campur sari. Wong nanggap wayang ujupe iki nanggap wayang kok dalangi nggo 2 jam tok campur sarinan tok ae. Lah nggih. Dikira ngono kok. Engko ae. Ayo pisan kas Berlima. Ah ya. Ya kene. Ah. Memang tak pengen lungguh to nang kene ae ndang nyeluk baturmu. Anu gayaku ya lungguh to Mak, kok dikira aku epeh kon nyanyi aku tok ae. Oh iya. Masamu ya aku nak nyanyi oke-oke kancaku ya nesu dirasani. Dikira aku pacare dalangi. Allah. Njenengane wae ra diunggahne dalange ya nesu. Wis kadung macak jere. Nesu ya. Nggih to nek mboten sampean unggahne. Nggih, pas petas dek ngenane ini kok lho. Wis Wis kadung macak buburan melok-melok. Gak Wis komahe diunggahne. dincim arep nyanyi pokoknya aku kok ping roro. Jelalah niku mboten kula senggol blas. Lah kula dhewe nggih lali. Dasare wektune yo entek to. nggih mepet. Wis mepet ora tak kongkon nembang. Lah kok medoni karo gidru-gidru. Karo misuh-misuh ngelokke dalange. Dalange piye no? Piye aku ngelokne Pak Dalang? Dalange kaya 11. 11 ini apa ta? Ambo. 11 apa Mak? Kiye. Oh asu. Kiye. Oh kiye. Ampre Pak Ji le digawe iki di Kinabulan diridhoni Gusti Allah disolawati piye? Oh nggih. Nah, Kene disolawati. kene maju kene ul. Anu randok-randok lho Cak. Aku kok lo gak ketok ndek anu ndek YouTube. Gila Kok aku macak eram. kemayu iki. Menana kok rada ngedah ya ngono to. Sindenku sing paling kemayu ya kowe tok lho Ul. Lah niki mengkene anu ta panjak-panjaki nak mulai mesti ndelok ya gambarku. Alah. Mulane aku tak rada nyisih Hawar Pedi iki lho. Apa nek panjak sing gender niku. Aku nyanyi nang ngarepe gayane ngantuk. Asline nglirik. Iya we. Kosidan. Mas Di. Sampyo. Nggo tanggo adem kosidan. Ji. Wis asip papat kaya bediding itu lho. Ya nggih.
Gandanya sekar gaduh tuwin kembang